So, Raya Sekar Mayang. Anake pahit iki mempengiran jamak. Sing luruk wis loro lho kesel mau. Lah iya. Aku mbayangke. Iki cang luruk iki. Ketoke kok palur to iki? Kok palur apa kok ngendi? Lah kok ngendi? Bu. Kuwi anake sapa? Oh, anak ibu. Nggih. Nggih. Tase sragenan malih, sragenan. Mas. Kala wau dereng wonten panyuwunan malih. Dereng wonten dawuh napa? Yang mungkin dari sebelah sini, Ibu ngersakake lagu napa? Mboten. Oh, mungkin mbaknya ada lagu yang diminta, mbak eh? Oh, jenengan iki lho. Aku tamu. Kacu kuning, tak tokek. Nggih, kacu kuning. Iki yang mirsani lewat streaming, Mbak Putri, mau yo WA aku. Oh, WA aku we piye? Kuwi yang ojo mbok ganggu. Oh iya, salamke yo, Mas. Iya, siap. Sopo? Aku ki jomblo lho, Mas. Oh, jomblo. Jomblo aku. Tuwek kok jomblo. Lho maksudnya kan aku ndek bojone kok ndek yangno lho maksudnya ku. Yo yo yo. Oh,
pun katur. Ati cara wisuda tali kurama pinengku panjenengan ibu bapak wakyoskan ibu madinem ing padukan teriakan RT tunggal RWP itu teriakan mojo.